ceritanya lo. Ini ceritanya pagi-pagi. Pagi biar jam 11 kok. Sebelas kok. Kita berapa? Satu lima yuk. Jam 12. Boiso. Pagi-pagi. Lima aja dan jindi itu apa nih? Keperluanmu apa sih? Jam jindi malah gak seneng aku. Nek dhewe nek kune tik rungu gak penak aku. Gak penak. Malah gak seneng. Seneng. Tak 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 tak. Ya sana. Reng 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 reng. Lah kok nek gak oleh, mulai rockstar. Rockman, rock jalan, man, rock woman berarti. Iya lah, sing di neng. Jadi Jogja tadi. Neng konten yang gembel sing. Apa ya spray ini sing anti noda. Kalau beng lirik loh, jadi neng Jogja tapi ini. Iya. Konten ini aja. Nusak no. Masa kita kesut ini hilang beng? Hilang. Iki lah kutan Milo lo tak. Kalau masuk lagi, tekan dia berhenti. Apa pengaruhnya? Apa? Ini lagi, cantik noda. Buat tenang ya, blok. Kebet sampai. Jadi anti noda. Oh, berarti sih kayak bukan anti noda, tapi anti getaran. Pasti peredam. Orang jalan ngekos di pinggir kono ndang to. Aku tambah bingung mak kule nek. Lho, kan gua nganu. Bingung gua grebang ae. Iso panggung grebang. Kowe ngene lho, kowe turu tep ning kono nek awan ning luah ini. Yo. Anggep ae nyumbang. Ora wis. Nek ora. Oh, nek kasur e wi. Nang. Nek. Kowe kok ngeguk pi lo kasur kelo ke yanya. Saat minggu kayak nek getar aku. Ngono lho. Oleh. Oleh. Sampai kos aja sampai kosong. Ayo urunan. Ayo, kuncinya digandak no, setelah setelah kuncinya lo ini. Gak jono lah, aku naik pas aku naik jeruan dibuka. Orang ini, kan pengen ngapain sama kamu di rumah topong. Kini ini gurgu nyantai. Gue ngudang manuk to ae. Bisa nih manuk aja dong ya. Yo, yo. Gue ngudang manuk. Manuk punya wangi. Punya beli nada. Rumah tangga. Rumah tangga ya. Negara rumah tangga apa? Oleh. Oleh bebas. Ya maksudnya aku kan Randi lho. Ya oleh. Pikiranmu aku roh ning ndi lho ora arek. Iki jenenge kos jerit po. Ya iki gak review kos jerit. Yo iki kudu enek vlogger satu lagi ning. Iso. Berlebih variatif. Iya variatif suara ini ben saling mengano. Ya po ngene Bang Dadal, kontenmu dalam satu bulan iki suasana kos. Iya, bro, setuju bro aku nek arek sing komen. Yo, kos. Nek kos aku ngucen kos komen ya, Bro. Yo. Penting nek bengi ngene mak e. Apa? Gimana nih to nek? Tempo mangus terus ndek. Pak. Kok saya di? Kan gak dinggo nganu, kene kan gurung udang manuk to. Iya. Kok sing gak apa-apa. Oh, aku kok jenis to. Melo dolan tenan to ora? Dolan iki. Rene. Iso soal sono di nebar nutup kono warung ya to. Wis istirahat iki ne ya. Yo to arane iki. Yo, tapi nek aku rene ojo rene. Sembo ya. Sembo. Sembo. Kode, kode kok. Kode kode iki. Ndi? Berarti tampaknya kayak gini? Gak maksudnya, tapi kan dikutur uang loro kan gak kena. Gak kena, kalau dilanang itu. Nah, wasur enak bantal ya, saya enak. Soalnya enak turu gak mau diganggu. Soalnya ngiler. Kalau aku mau, sebenernya di... Tupaknya tuh yang masak. Apa? Gak masak. Gak sama. Masak nih gini ya kok. Lo walau tak ngerubung gimana nih? Itu enak batang seliro. Seru loh nih, pasti. Ini melayu nih. Heeh. Nek kasur gak tak tuku sene. Kene bantal barang ene. Bantal sene. Wis nek arek anyar. Nek arek bayar tos tok karo kipas. Iki pas iki. Kayak kipas ketek-ketek. Wis gak tak tuku. Suran tok. Wis gak tak tuku. Apa-apa. Nek pengen masak rene ya. Heeh. Kan salah tak iso perdam. Yo mengalihkan tapi sampe kok isu ya. Sepine jane. Sepi terus. Pasti yo mesti
saling maksudnya ini saling pulangnya biasa loh, gak kerja kamu ya. Biasa, saling bayar bunga-bunga ini kalau budek kan ya gak mau menol. Yang penting jangan menimbulkan suara ya. Tidak. Entahkan. Enggak. Maksudnya entahkan kaki lo. Gak mau petik-petik bener ya Rabu. Bro rencananya Andi areng kos ning kene bro ning kos ning kene. Iya, masuk gak lo? Takon lho. 300. 300. 100 bulan tadi kontennya ben hati-hati. Iya, yo ngene nek ketok betah ya selamanya. No. Jadi anu apa ngevloge pas jik kemuan ya, jik agak setep ya. Asyik. Yo. Iya, wi aku sih anu ini durian kok. Gak durian kok, Mbak. Durian karang nanduri apa ya nek Bayu? Yo gak iso ngore kok durian. Bisa durian mini sing kelas montong ya, Ros. Mungkin cilik wae. Sak mene wis mbok kan, Ros. Sing larang mini ya to. Lho niku kene ndedur ya, Mbak. Tak setek kok sih. Ngene yo kudu macak ana. Padahal kan nomor bojone tok, Ros. Arep ujakne caruk ben ning Mbak Mi. Ya minimal wedaan lah. Bojone kan seneng. Ben ning Mbak Mi ngejak tuku sayur nih Mbak, miki seneng nih Mbak. Aku ini ngidam coklat kayak diingi, gak anu. Gak kelakon malah karo ribut ditukok nang roti kasur coklat lho. Nah, yo ge padha coklate bener, ribut pinter berarti. Jajan sih mana? Iki mana? TV bae kok anak jek. TV sewante. Jadi yo kelak bekas wi yo kok jenenge kipas wi. Kan kipas wis mudun lho. Sing luwih penting esuk ben oleh rezeki lho. Soalnya kan mesin cuci. Apa ros tingkepan di ngawur ae. Rujakan ngono lho. Mesin cuci. Apa rencana meneh di Mahit nah kulo. Etan. Lah iki mepene ning ndi, Bang? Ning kono ning tenaga surya. Ning ndi? Kulon ngono. Kulon Jeding, kulon WC. Wis sampe nang kono kan. WC-ne nek ndi tok nang niku. Idul. Idul. Ning idul. Iki gak kulon. Ya kowe saiki padhe kulon. Lha kowe ngerti kowe aku nek salat madhepe ning ndi kok? Yo. Terus apa sih dan cara ngomong apa kan? Selatnya mau apa? Jedinge ya papat, di oh, sini papat. Jadi gak royaan geng ya? Gak royaan, gak dodok-dodokan. Mana gue dodok-dodokan? Lebih cemerit yang katok tau nih Jakarta ada. Ini cime bang, soal gorein, saya mau balik. Iya, karek nang wis edit tuh kulkas lho. Enggak sama kos Mas Andi. Soben nek bejo Jawa to, kan suwe temen Pranjino to. Iya, Bang. Kan tanggale nonton-nonton panggah mantuk to Wingko. Gembeng kok turu kene bae turu ana ae. Aku dia hitam soal. Amin. Ya ada. Sampai nak kos iki pengen merasakan. Iya, ben nek kene kese gak popo, kan ana gembeng sik. Kok tak baturi masak? Tak ompoli kasurmu. Eh, kok tak baturi masak? Golek kamar cilik ade masak kok. Lah kampur portabel nek anjing. Yo. Yo. Ngene malah gole aku sangure. Tenan aku. Sekali ya. Kowe kan di Jakarta kan gak masak dhewe sik bareng-bareng, nek kan dhewe mandiri. Wis ora masak sego. Iso aku tak masak sing goreng tempe ngono iki. Heeh. Ya itu ndak urunan satu seketan. Ya apa mak udin teh. Mulai-mulai. Boleh wi. Mbok nge-vlog rong dino bali. Sepil kamar mandi dhewe. Kuwi kok lalake nyepil WC sing delok 10.000. Iya kan WC-ne kok kesepil kono. Ora sih to, manggil bibik Sam buat bersih-bersih 10.000. 10.000? 10.000 ta sing delok. Yo, tak ro bayarane 10.000. Wis gak kono. Wis kono wis kabeh. Kosan. Slawi ya. Bawat cewek, bawat cewek bisa apa? Ya, bawat. Bawatnya cuma diajak ngobrol-ngobrol, toh tidak ada niat untuk apapun. Tanggerpek, bapak kos, 35 Gak, aku nenek kosan sih, kadang-kadang gue coba nenek pikirannya ada ya cuma ngobrol, makan roti. Ya ini bareng. Ya ini bareng. Ya wes, nek wes bareng ngevlog, ya tereng mulai. Mulai, ngevlog. Negatif, sampai konangan. Iwan seneng nek. Ayo, belum mau. Bang. Seneng Iwan karena komentar butuh tantangan lah sendiri. Iya kan, iya tantangan. Jadi Iwan karo Bang larang.
Arang ning kono. Kenal rezeki ta pas kesen. Iya tok, kowe gelem nek nggone omah Minah kaya kon ngontrak. Endine do mau dhepi, leng Minah. Omah lagi bar bangun terus pokoknya mati kon ngontrak aku. Tapi enak. 80 dinone urung kok aku ngono. Ya opo bengi. Iya. Tapi jek enak ngene. Enak koncone lah minimal. Iya. Dan ini sih kayak info apa ben, Bro? Aku tak dia mau. Aku wis ngerti kayak biyen asine. Ya iku dhe lah sini Mas. Ngene kaya ngene. Enak. Aku mending tau aku gelem di kulon tapi kos kok ngontrak. Terus ngene to. Enak kos-kosan angker kowe gelem nang ngono ae ta. Terus dolan dari Pak Blotong ditutu iki. Aku ngene angker piye ya? Mosok kok angker aku ngono. Iya, lha iki nek omong kos-kosan angker. Ora rangker. Penak kene ya padat penduduk ngene iki to kotak. Heeh. Wis kok umur ya. Cuma lek bengi nek krik-krik-krik. Kok ngarep nek Pak Bis ya cerah. Dia langsung jurusan nganjuk kan ngarep nek Pak Bis. Yo nganjuk barong kuwi lah kayak nyolot. Nyolot terus bis lho. Bis antar kota. Jadi wes ngono ae vlogku yang mau diteri cacah iki diteri pasangan. Nah, ngono ben cocok. Tonggone Mas Tropong. Gak iki kok komen kok Darpong. Gimana komene kok ning Darpong setuju pura. Nek ngekos ning kene. Aku setuju iki kok. Kudune pokoke kok komen bro setuju pura Darpong arep ngekos ning sebelah. Arep me santok. Maksudnya arep apa? Memberi warna, memberi warna konten, variasi konten. Gak apa-apa, ini kan cedak caca. Gue masak lu, gak apa-apa, ini gini. Pong, wes ngono ya, terima kasih ke Mas Tropong, semoga berkah. Terima kasih sih Mas Tropong. Terima kasih Mas Tropong. Terima kasih Mas Tropong. Wes gak dinyek iki pas kundi ingel lo, lab tuh. Dingin lab, beng itu suara kipas, suara mesin pencukur jembut, jadi tinggal orang. Kuwi hasil-hasil aku dhewe. Terus ki dikirimi Mas Tropong. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.